mosli ramu sekar melati aku kumbang nyidam sari upama sliramu margi wong manis aku kan bakal liwati ayo it Sinaksen lintangi lakon samana janji prasetyane ati tansah gumane rinasa karoso rasane triya terasa jagat raya Angalimono Mukelan samudra Nara ilang memanisi dadi ati salawase ya ya kene tamune yo kathah wadah Dadi ya besane dirat. saking Kaliwungu Mas sing mriko ya besane to nggih Pak Nggih, sing Kak. jaran mriki saking Kaliwungu besane Udu, saking lho. pundi Kono besane wis kono ngawur ae ki Iya, ngerti, tamu lokal lokal Siap. tonggo teparo Mas yo ados eloke kok oh iya kok kleru wae to aku ki rumangsaku kok cah cilik seneng nyalahke gak oleh dosa karo wong gedhe ki gak oleh nyalahke wong gedene tuwa-tuwa Kudu tuwae ngene. tuwaku lho kowe karo kowe iki. masa Eh? awakmu apa ora ijik Kowe umur pira 12 tahun. kowe umur pira aku meh 29 kowe meh. 29 Ya. aku 30 kok Alah yo kata setahun ora mungkin adik ra gede-gede ya aku 30 tahun dhuwur awakmu ra aku sak dhuwur modare ngene terus kok nyata gawe aku. Kok, mbok gandulan sewengi ngono lho ben rada dhuwur Mah aku gede ben gandulan dong cali kacang cah cilik-cilik kok. darak iya apa Munyok. Ayo lanjut. Soalnya catering ki Iya. cepat. oh iya iya Nalika apa ngono aku ya? pokoke aku pokoke Oh iya, ngono. kok do ngeden kabeh lho aku Iya ya. nalikane adikku lawan sira lintang
Apa to jane iki? Apa iki to Cuma lagune? nyidam sari terus bablaske. Bratasena. Oh, Iki dadi nggih. nyidam Bratasena. Sing burung ireng lakangmu. Slidang kakangku, kok ireng lakangku. Oh piye to? kleru. Oh tak kopiok banyu Jelik. sitrun ae. Mbah ta. Kan penghilang noda nek sitrun kae. Iki penghilang noda. Piye to? Ora piye. Ayo lanjut. Piye? Iki wis rampung urung iki Urung. lagune? Heh? Urung. Urung to? Dintekke. Ya iya. Ora apa-apa to? Ora apa-apa. Arep ngomong neh ora? Ora. Salim karo ibu urung ki mau ki nyawang sampeyan ki guyu ae lho ibu iku. Mbok. Antarane lucu karo gila ya mbuh kok. Ora kok. Lucu karo mesakne ngono lho. Nggih to, Bu? Mbok goyang. Lucu napa mesake, Bu? Oh nyenengke kok, Mas. Aku nyenengke Niki tak? laku Matur batu. nuwun. Nggih. Laku batu niki, Bu. Nek purun mangke saged lah 15.000 paling. Ngawur kene wingi tawa 20 kok mbok tawake 15. Atik muni to. Mbah. Mlakumu ki sing bener sing jejeg ngono lho kaya bapak-bapak iki mlaku ngono sing gagah dadi wong lanang ki. Iya, Lho kaya ngono kok piye. Ngempet apa kowe iki? Abuk. Ngempet apa? Mulake. Oh, nek ngempet ndok ya ora mungkin, ra duwe. Ora ngempet kengek. Ayo. Teko wening ikan cipta bapak gurung minoyo papan dununge sajati pinangge sakte koruti. Sampun Mas. Sobat nuwun Mbak Ina.